Tumbas beli. Aku lo kene. Neng, diku kene lo. Lo, sayo. Lah, bakul rame dodolan mah nunggu neng di mau. Mbak, es, Mbak. Lom, lom, cewek, cewek, cewek. Ndi ta, Jol? Mata nih kayak lu. Hei. Mbak. Iya, Mas. Loh, kira selfie kayak toh. Loh, kok ngerti ya, Mas? Masa Allah, Dek. Ayo men ya, wes saiki. Sing kelingan aku ora. Oh, ya, Mas. Walah, aku iki Mas bolos sik. Biyen sira kudu nang ya to, Mas. Iya, Dek. Kowe ora tau ketoki lungo ning ndi? Aku merantau ning Kalimantan ya, Mas. Oh, ning Kalimantan to? Iya, Mas. Aku tak pipitan sik ya, Mas. Oh, iya, Dek. Hati-hati ya. Rasa kabut-kabut. Aku gak tiba. Siapa, Mas? Ya. Weh, apa emang? Alah, Celpi lho. Celpi, pulang jenuh, Pi. Iya. Masuk, nak. Biar Nelly lho. Umbelen, pirang. Masuk lho. Oh, suara ketemu. Mangling aku. Bro, sisan. Ku nanas nom cai. Cermu mateng, Cuk. Mateng-mateng dolmu kuwi pacar we ora mateng. Jojo wedhusmu kuwi mateng iki dhewe. Ori, Bro. Soale kan nanas nom identik karo mateng. Ya ngono to. Ya wis, ayo mangkat. Lah tutup warunge, coy. Oke, Bro. Thank you. Yo, mangkat, Bro. Wis, Bro. Yo. Oke, siap. Kenalan ae lho. Kalem, Bro. Tenang, Bro. Tenang, Bro. Selfie ya? Mas Bondan. Oh. Kelingan aku lho. Piye kabarmu piye kabarmu? Alhamdulillah ampek Mas Bondan. Alhamdulillah ampek. Lah iki nopo iki? Anu kan pitoran ditumpaki. Patene nyingsep Mas benan opo? Bro, arep kudu ngendi, Bro? Tak abot penting awakmu, Cuk. Awak dus penting. Bro, masuk. Alhamdulillah iki sambung iki. Datang dan sudah muncul dan pamitan. Dia sungai berdus, kuisan. Sudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dek. Selfie. Waalaikumsalam. Mas Gonda. Dek Selfie. Kan nunggu kena sih Mas. Ya siap. Ada. Thank you.
Enggak, Mas. Oh, Dek. Rene mampir, Mo. Dibe tak kesek tak gawe kopi ya, Mas. Ora rasa repot-repot, Rene mau. Enggak mau kopi. Yo, gelem. Ning kopi ayo sing pahit. Kamu kok pahit? Soale anu, Dek, manisnya ning kowe. Penak kesek ya, Mas. Iya. Bahaya apa toh, Jul? Bahaya tenan iki. Sing tenang toh, Cuk. Sing tenang. Tenang dengkul mlocot kuwi. Aimu. Hai, si Selvi. Ya bali wong lanang. Jelamput. Tenan borak kowe. Sing tenang. Minggo sik kene, minggo sik. Tenang. Ya, tenang slow, wales. Tenang, untungmu jeplak kuwi. Jarimu kon santai, woles bro, woles. Woles dengkulmu kuwi. Karena endi we? Cinta itu harus diperjuangkan, bro. Cinta-cinta idealmu kuwi. Tunggake aku ya, bro. Dap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cinta. Hei, sopo kowe? Wani-wani ning ngapeli pacarku. Pacarmu sopo ya, Mas? Selfie lah. Sopo meneh? Alah, muak pacar yo. Kaya sopo? Mas Bolo. Mas. Iya, Dek. Dek, aku rene iki pengin terus terang karo kowe. Kowe gelem ora tak pek bojo. Jo gelem, Dek. Mending karo aku, masa depan celah. Dua iki. Raimu. Sepurane ya, Mas. Aku wis tunangan. Masyaallah. Bandar kita.